Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Om Swastiastu, Namo Buddhaya, Salam, salam kebajikan, Bagyo Nyuwono, Rahayu, Rahayu, Rahayu. Bapak Kepala Sekolah ingkang kula satuhu kinurmatan, bapak-bapak saha ibu-ibu guru ingkang satuhu kula bakteni, adik-adik kelas ingkang kula tresnani, puji syukur tansah katur dumateng Tuhan Yang Maha Esa ingkang sampun paringi kanugrahan, rahmat serta hidayah dumateng kita sedaya satemah ingkang wedal punika saged kepal manunggal kanthi wilujeng nir ing saben kala. Kadang kula kelas 7 ngantos kelas 9 ingkang kula tresnani, sakedhap malih kula sak kanca kelas 9 badhe nilerake pawiyatan SMP Setunggal Gandusari punika. Pramila mbok bilih sadakunipun kula sesrawungan kalian panjenengan sedaya wonten kalepatan saha tindak tanduk ingkang kirang marani ing panggalih panjenengan sedaya. Kula sak kanca nyuwun agunging pangapunten. Awrat sejatosipun kula papisahan nalika nilerake pawiyatan punika. Nilerake adik-adik kelas kula ingkang sampun kula anggep dados dene sadherek piyambak. Nanging kados pundi malih jar kula panjenengan sedaya naming titah sawentah boten kuwawih nyalakake papestahaning Gusti ingkang Maha Kuwasa. Adik-adik kula nderek paringi papengat dumateng panjenengan sedaya. Sakedhap malih kula saking pawiyatan punika pangajap kula adik-adik sageda dados siswa-siswi ingkang tansah bangun mirut dumateng bapak saha ibu guru lan dados murid ingkang pinter saha kreatif. Adik-adik ingkang kula tresnani, kula tansah njurung donga lan pamuja mugi-mugi ingkang kasih wonten ingkang pawiyatan mriki tansah piyambak pikatuk pangayomanipun Allah SWT samanten. Ugi kula nyuwun donga saha pangastu. Mugi-mugi kula sakanca saged nglanjutake wonten ing pawiyatan ingkang langkung inggil. Wasana naming samantar atur kula minangka sesulih rencang-rencang kelas 9 sedaya. Mbok bilih wonten galap gegusling saha benceng cewenget atur kula tansah nyuwun lumaturing samudra sing pangespani. Nyuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.